Ting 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 ting. Nggih, apa iki, Mbak? Pindang, Mas. Oseng pindang. Oseng pindang. Ya Allah Gusti bakule. Iki lho sing tak pesen lor ya. Sambel masak, mata, nondok deder, tempe. Iya rasanya sing wis bar mangan. Sing lagi mangan lah ya. Enak, aku mendingi barene dan enak. Wih, Enak iki, Boy. Recommended. recommended. Kalau di kelas saya mau. Semene iki pira regane? Rolas. 12.000 iki, Mas. Iya, free ice teh jane. Oh, murah men 12.000 wis ana ST. Sudah. Buset. Murah banget iki 12.000. Plus es teh ya. Ya Allah, murah sekali. Aku harus makan ini ya. Ramangan ya lah. Enak kabeh. Iya, iya. Di kelas saya untuk es tolu setelah 2.000. Nah, kene terkenal murah lho. Segone semene brae. Sambel matah yo kene murah lho ya. Terus iki ana pindange dioseng-oseng ya. Oh. Iki regane mek 12.000 plus es teh iki. Ndoke tembene ngene. Sambel mata ya waki. Oh. Langsung tak makan ini lor. Oh ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ini. Pindangnya paling enak lor. Ampol. Eling nek ndi saya mangan iki. Enak banget. Argan takiten lor, anane iki nek raci. Bukake ngasih tengah wengi. Jam 2 pajar malah. Jam berapa? Jam 2 pajar ya. Nak, bakule jabut yang saya gugur. Iya, bakul jatuh sampai subuh. Nek pas ora payu. Iya. Ayo terus, ngono kowe. Payu terus. Rame. Alhamdulillah. Payu terus lor ya. Wajib lor soalnya murah banget iki. Wajib dijajal iki. Bukanya mulai jam berapa, Mbak? Sore biasanya. Tapi ngasih pajar intinya. Iya, pokoknya kita ngasih pajar. Sediang ini terus. Iya, ready. Kenapa sambil pun tak sambil terasi ya? Enggak, aku ora seneng terlalu tahi enak ngene iki malah. Mata. Iki di sarana njajal sambel matae lho ya, enak. Ambek ndok deder ini iki. Iki sego swatu entek.